Wong dina iki acarane spektakuler ya kuwi mengeti ambal warsa utawa ulang tahun Adimuken. Oh ngono. Kaping pira yo? Kaping 18 tahun. Matur nembang nuwun kagem Bapak Soleh Mangku Praja kaliyan Mama Wiwit Arumbia. Arunita Kaya matur nuwun awake dhewe wis pinercaya kanggo lelipur, kanggo mriyake adicara ing wong iki ya no. ngono. Bombong lan senengku tanpa upama ya no. Dina iki jan kaya ngimpi tenan. Ya seneng, ya sedih rasane ngatiku, Nduk. Sababe apa ya? Senengku suatu penghargaan aku iso ndereke Adimuken bisa kepilih dadi dalang ulang tahun beniki. Oh iya. Jane umpama ngundang dalang-dalang Solo, Jawa Tengah, wong tak kandhani tondo Pak Kangko, Pak Cahyo, Pak Purbo, Pak Mas Bayu kon mayang mosok aku. Banjur Lan jawab enak piye? sok mantenanku wae. Lah kowe Aku genti sing rewang no. ora dadi kaya pangapa ya ya. Bakune aku kok kisaku yo ndongakne tok kondo arep ngowahi apa wong bocah iki yo kabeh wis duwe. Aku karo dhek iki malah sugih dhek lho. Biasane ulang tahun iki diwehi roti hadiah ning beniki tepuk tangan yang meriah buat Niken Salindri ulang tahun yang ke-18. Nanggap wayang disindeni dhewe, panggung nggone dhewe, terus lighting nggone dhewe, videotron nggone dhewe, liyane mung wayang gamelan sing tekku. Ayo panggunge elok. Elok iki sing jenenge pertunjukan spektakuler. Bayangno apa enek gelare panggung wayang sing sakmene wegahe. Coba to delengen nggih. Panggunge Rejeng iki sing terbaru. Iki yen ora kleru miline wesi ya to, ukurane wesi. Kuwi ukurane ora mung miline wis meter. Kandele yen ora kleru iki 10 meter musuh 12. Oh. Iki ya panggunge Mayangkara, lightinge Mayangkara, videotrone Mayangkara Niken Salindri. Oh. Jan elok tenan apa-apa ora dadi irit to, Mbak. Layak kok mudah dalan kok sampe ya Ora dadi kaya pangapa nek didongake muga-muga adikku wedok Niken Salindri dadi bocah sing salehah, bekti karo tiyang sepuhipun, pinaringan kesehatan, rejeki lancar, terus tebih bilahi selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa ya no. karure wis melejit ya Mak. Wis nalika sing awake ora sakmene, Nduk. Biyen iki bocah metungkel. Jan metungkel tur ileng ora duwe gulu. Saiki wis duwe gulu, lan aku saiki ndangak. Biyen awak karo gulu iki dadi siji angger diceluk ning awake. Dari saiki wis elok tenan ya. Sapa sing ora kenal karo Niken Salindri sawangen, Nduk? Ulang tahun sing rawuhi akeh kaya ngene. Penggemar-penggemare saka manca daerah padha nglumpuk. Pangarsa praja, Mbah Lurah, Pak RT, Pak RW sami lenggah pinarak padha ndongake Niken Salindri. Coba bayangno. Lah iya. Ngene iki padha karo bersih desa ya Mak. Wah, kalangane bersih desa. Lah desa nang apa-apa Nunut gone Niken. Buatan Mbak Lurah gojek ora. Apa juga lho Mbak Lurah. Madrasah bener ya ora. Kabeh bulan ya. Ini kabeh padha ndongake
karo adimu wedok nikan Salindri wis aku ora iso ngomong apa-apa. Ora iso ngomong apa-apa tegese arep tak subya-subya, arep tak sanjung-sanjung jenenge nikan Salindri wis kumpul dhuwur. Ayo. Neng aku meleng karo adikku siji ya kuwi nikan Salindri ya aku wedok. Semakin pohon itu tinggi semakin banyak dan berat goncangan anginnya. Tak jaluk nikan Salindri tetep dadi nikan Salindri sing biyen, sing santun, sing bekti, sing apik karo sapa wae, ora kena beda-bedake, ora kena bancing-bancilaken. Ngono. Saka mangsa ning panggung ngono aku karo nikan digrawuki, dikaploki, ning atase kaya sego jangan. Kowe mesu ora, Nduk. Aku belas ora mesu. Sebabe apa? Siji dibayar. Loro jenenge wong momong, ya ta? Iki akeh netizen sing gaene komplain, sing gaene nikan ora duwe dur, nikan ora duwe temen. Nikan kuwi lak ning panggung guyonane ya ngono kuwi, Nduk, karo awake dhewe. Oh, ibarate aku ngomong bocah. Bocah kuwi dimong saka mangsa nyakar, saka mangsa napuk, saka mangsa nguyu raine barang. Basane ngomong ya ngono to, Nduk. Oh iya. Ngomong bulan. Ngono kuwi kok dikira gambang karo nikan brangsang. Ya enak sing ngono kuwi. Mbok tekan bledek aku ora duwe pikiran sing rena-rena karo Mbak. Oh, ngono. Lho, tenan kuwi, Nduk. Aku ki tau lho mangku nikan kok Bojonegoro sampe Kediri. Tenan mergo dhek iki mau numpak mobile. Delone numpak elep kok. Ngono lho. Aku ora duwe rasa apa-apa, kejaba mung rasa tresna lan welas asih, no. Ngono. Iya. Aku biyen yo ngetutne pake kuwi suwi kok. Dadi apa lho piye to? Kowe yo murid tutu. Lah apa ketibale iki? Zaman tak ceklek. Iya. Mangane aku karo nikan wis wong yo padha wetone yo padha. Wetone padha. Mulane aku seneng angger nikan weton-weton aku mesti mara main. Ngono Pak Soleh. Bintang Raga. Ya ndak rasa kakek ngomong mergo iki bintang tamune akeh banget. Ya, iki menake singen sita-sita apa ora? Ya iya no. Ya iya. Tak kenal maka tak. Tahu. Tak kapleng ora. Nggih, dipun tepangaken menika sinden wonten sisih tengen kula. Diasta niki jeng, diasta niki jeng. Nuwun sewu jeng. Menika pinaringan asma sinten? Nggih. Salam kenal nggih. Incis. Ya, saya berasal from to Australia. Oh, iya. Sapa ngendi? Australia. Berarti kamu tutu. Bisa kamu nggih. Pinaringan asma ayo buat isorna. Yes, my name is Dimas Niken Salindri. Oh, iki to sing jenenge Niken. Ya ampun tepuk tangan Bapak Ibu. Kok lagi ro iki nduk aku iki. Lagi ro iki. Salam kenal nggih Pak Dalan. Incis. Aktor nggih Pak Dalan. Incis. Mungkin kula enten bantu-bantunipun ampun dipotong bayarannya nggih Pak Dalan. Bocah iki gendeng lho. Lah wong sing dibayar kene kok malah oh, ya. Wes pokok selamat ulang tahun Sep. Ben salah paham ya. Panjang umur sehat Pak selalu. Dalan ini kok hitam? Anu, iki jenenge kulit maghrib. Hitam kan manis to, no. Sampeyan biyen kulite ya kaya aku ngene iki. Iso. Fotone enak aku dhewe ya. Tak pentene gone kono ki video trek ki. Kita malam hari ini kita harus hormat sama Bapak Dalan. Sindiko. Nggih. Matur nuwun Mbak Niken Salindri ya, jan. Ayo, sisipun wonten tak kenal langsung ya. Wonten Mbak Hani Kusuma. Incis. Terus wonten Mbak Api.
Nah, wonten Mbak Putri Lope-Lope, wonten Mbak Tosi, Yosi. Nah, sebelah mriki kang kula sebut wau Waranggono saking Mayangkara Niken Salindri. Sing tiga nika wonten Latifi, Mbak Latifah, Bu Mei kalian Nyai Raden Ayu Sri. Bosen bobot lho kan. Bu Sri menika pasindanipun Mayangkara original. Sami-sami Mayangkara ning bersatu padu untuk memajukan nama Mayangkara dan juga Niken Salindri. Tepuk tangan buat mereka berdua. Ya, jambat. Semsinden samene kan sing murup bendungane nang gone Latifi tok. Ya. Ngaturke tetembangan ya, Nok. Iya. Iki isih urung ana tamu ndutang. Iya. Tak nyoba suarane sing ulang tahun dhisik. Iya ya. Iki sing dinteni ket Bado Ngasar. Iya. Ya ndak. Melek. Sugeng dalu cari. Jenengan kemucek napa? Napa? Ani napa? Heeh. Muni seribu ya, Bro. Tuwa aku ngono. Ya aja mbok pateni sing ulang tahun. Nggih. Ya. Iya, Bapak. Ya. Ngatur tetembangan ya, Nak. Sing klasik-klasik dhisik. Wis apa ngono manut. Mergo incis monggo. Kangen karo suarane sampeyan sing klasik, Nak. Oh iya. Ya ngopo? Ya. Kayak ngopo? Suwe ora untung ning elok iki. Monggo, bawa napa Mbak Cahayu? Pelok. Oke. Bawa pelok ora bawa kendang. Dimas Niken Salindri. Sampun ingkang ngarang lirikipun catetanipun Pak Cahyo kalian Ibu. Oh ngaten, nggih. Matur nembang nuwun Pak Cahyo kalian Bugasi sampun maringi bebungah nggih menika pangkur Sapa? Sandi Asmo. Ya. Monggo. Saking Dawa niku saking Kediri. Nggih. Kudu pariyakan. Sawi nambang bakso
Suarane 14 siapa nak? Impanku bocah sampeyan wis ngimpi. Monggo impanku kalian ikan Salindri. Nah, semoga kalau apa tuh kan? Sak menika sedayanipun sami guyub rukun nggih Pak Dalang. Injis, mergo ditanggapne wayang ya ta? Injis. Kula nggih matur sembah nuwun kagem Bapak RT, Pak Lurah, Bapak-bapak tamu, Bapak RW, Pak sinten mawon? Jombong. Ora aku ora tau ditimbali ora lho. VIP sak menika warga-warga masyarakat ingkang dateng perumahan DPR Rejo Mulyo sami guyub rukun terus nyenengke seduluran pas sedulurane niku lho Mas Bambang ingkang remen sanget sak menika ditanggapke niku sami-sami seneng sami-sami bungae mboten enten sing tukar padu mboten enten sing istilahnya napa ada Rasa-rasa. Nggih, sami guyub rukun menikon. Nggih, lagi kula mau sampeyan tawuran biar biar. Terima kasih buat semuanya. Bapak matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih. Nggih. Injis. Aduh. Oh.
lomba kicau mania. Monggo. Senggak Pak Biro. Ya dah. Suarane di wet-wet ya nak, dicoba kesehatane. Mergo akeh sing ngersake sampeyan ya kuwi lumantar tetembangan lho ya. Nduk anakku limbuk bocah ayu piye yo. Bengi iki awake dhewe ora ijen. Ngono. Bengi iki anggone ulang tahun Niken Salindri yang ke-18 kuwi uga nimbali bintang tamu no.